jam 6 sore lo masih padang jinglang. Sik panas malahan. Ngapain kamu? Tapi kok malah lemu ya, guys? Padahal berarti borong, guys. Rabu-e berarti cocok. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Assalamualaikum teman-teman sobat YouTubeku. Ini lagi belanja di supermarket teman-teman. Ada apel, jeruk. Jeruk itu di saku-aku loh. Gak ada pisang. Labu kuning kok kecil sak mene. Ini apa jenenge? Telur rambak Indonesia loh, guys. Tulisannya Indonesia loh. Telur rambak Indonesia. Buah naga. Ini perikanan babian. Jeruk. Iya. Wis dibumboni kan kuwi? Heeh, wis enak. Itu kok bawa iwak ton gini? Apa enak? Gini. Iya. Heeh. Ora apa-apa. Lah wong ikan kan ajur kok iri iso dhewe. Ayam. Iki, oh iki kok nggih Bu. Iki 29. Iki 29 semene. Iya, saiki isine. Heeh. Mesere nek anu neneh iya. Ini hadiah. Kapan dah sambil encong me iki? He? Apa? Encong me. Nyapu tetep apa? Oh, $15 dengan survei. Aku jarang rono. Eh, sok Jumat apa Sabtu pas masikan kurene mangan lho. Ya, mesti rono, heeh. Aku pengen beli cemilan. Tapi ndak mau roti aku itu. Aku ndak mau roti. Aku kalau makan keripik seperti ini tuh apa? Lidah saya itu anu perih. Seperti ada luka-luka gitu. Bukan luka hati tapi luka beneran, bukan luka hati. Ini perminuman. Oke kan, ini di Jepang home teman-teman. Gak tahu mau beli apa. Wah, ini ada cetakan loh.
cetakan kek. Lama enggak bikin roti aku. Ada panci-panci, wajan-wajan, itu teflon. Harganya ini 89, 129. Ini para persoweran. Sapu. Ini orangnya yang aku cari. Nah, iki lek ngene iki blonjo tenan. Iki blonjo tenan cek, guys. Blonjo tenan. Mangane kaya ngene iki. Mangane tuku gaya. Gaya. TKW. TKW itu gaya. Padahal pegiane masak, dek dhewe makan tuku. Iki ndelok wong, ndelok wong soro, guys. Ndelok wong surung, surung ndelok wong soro. Lah kok sesu. Utang. Utang ae. Mulai projo ora kuat. Laku, guys. Kayak ngantuk. Luwe. Iki sampai terminal. Jam 6 sore lo masih padang jingglang. Sik panas malahan. Ngapain kamu? Tapi kok malah lemu ya, guys. Padahal berarti borong, guys. Rabu berarti cocok. Bentina ya mangan ati. Mangan rempelo. Malah enak, bergizi. Kan ya malah bergizi. Jadi ketoknya aku enggak. Cewek ketoknya. Kayaknya sih enggak apa hubungannya. Why? No, I'm not. Iya toh, ki. Ngantuk. Luwe ada di situ. Masak apa kamu nanti? So very tired, you know. Kamu nanti masak apa? Istuku ya. Eh iya wis tuku. Bae kudu. Sek ne ayam karo. Wis kok kene. Wis kok. Penak no nggo isan. Heeh. Karek lungguh no wis isa. Heeh, wis. Ngepel. Wis kere aku ngebun-buni ngepel. Akere. Isa-isa ya kadang isuk aku. Ngene kok babu. Babu model apa? Awar turu. Kepikiran aku. Ora aku kadang wisuk. Ki ngono ki kekeh ya. Sing bengi ki urung tak isai, isuk ki tangiku ki mbangkong. Banyune mati turu. Enak. Tak tinggal turu neh. Jam 6 lho guys, kaya ngono sik padang. Aduh. Oke. Ya guys, kesabot guys. Apa guys?
seperti beratnya kehidupan. Yaudah, bisa ke nyamuk. Kamu enggak kuat bawa ya? Iyalah. Digeret saja loh. Geret, takut. Tetap aja. Awake dhewe iki loh. Babu ya ini sik kluyuran iki wayahe masak loh iki. Kancane perang Badar kan. Iki kancane kanc babu-babu liyane iki wis perang wajan karo Sotil. Lah awake dhewe sik mulih ke pasar. Lah saiki arepe nganu apa? Paisanan. Iyo ning gonku sak Sabtu sore. Apa? Tanggal 29 ya, Jumat. Musim gugur. Aku kurang nyambel ulek. Nyambel apa sini ya? Korak-korak kono. Oh iya, kasih. Neng Hongkong ya, ini orang enak wong atus guys. Iki jajan enak wong Indonesia, wis bodoh seluku. Udah ngarep TV loh. Jam 4 ya, bodoh atus. Dan ini orang enak, sih ngawok kabeh. Ini atus ya, jam 9, jam 8. Sik ngawuk kabeh ya nih. Kumut-kumut. Ya 11 Sip. Juta, guys. 11 juta iki. 11 juta kok jam 4 adus. Jam 4 adus. Mbahmu kuwi dirimu 11 juta aku ora. Lho, ngene apa gitu atine? Sampah. Ben ora tang pececeran paling. Tak ketok.